Boten nambahi, boten ngurangi, nggih menika nyawer. Nggih menika enten nggih niki. Sinten sing napa monggo. Niki saking Bapak Usup. Ngudang anak katur dumateng sing gadah dalem. Saking seneng-senenge di anak. Anakku sing bagus dewi, aku dangi tak sayang. Gane Mas Tato iki gonamu to ya joget to to sesora kumpul sak suwene ana udanamu piye Mas godhong telodomu sak sak suwene ana pesinden tau pejengleke kok ra tau bali aja menyang Solo ora Mas bunder-bunder wae semanta piye Mas dadi pesinden aja nampi jogto turung ringkel kemolan koso kaya ngene rasane nangka mangano dicampur madu kaya ngene rasane wong tresno rene wengi ra bisa turu. Don't eat.